langsung diaturi pamundut kalau Mbak Iis sindene panjenengan. Pak ingkang saking Bendi nggih sampun dipun bayar ayo. Sinom Parijoto. Sugeng laras Pak Warjono mewakili dari keluarga besar dari Bendi. Bendi nggih Mas nggih. Kene-kene Mas karena masuk ati. Bendi ya Mas ya. Ya. Sugeng laras Pak Warjono kopi ini pun ampun anu lho. Sing kakung bal-balan sing putri main kasti sehat awake dene nih mong ayuri dene nih mangan timbun ning pinggiring kali paling enak ngalamun karo laras campur sari. Iki terus ibu terus ninggir, iki terus pripun? Ibu iki tanggap ping Sasmita. Lah kok ibu terus ninggir, iki terus pripun? Ngekek inggon kowe lenggah kene. Ngono to Kang Mas. Bu, pun ijen iki. Nggih, pangapunten nggih, Bu. Nggih, wah. Dompete pun dibetot to, Bu? Dompete nggowo dhewe-dhewe kok ya. Ya kene, rada penak kene. Cedak karo laras. Nah, kene. Suneng komandang suarane balabalan kaose biru kelukelan ojo ditiru ngono ya ngono Bapak Re Mas Mbok Copi ya, Pak Egi sekedek mawon sing nyaron gua karo girang lho sing nyaron lho nyaron karo girang lho setengah arep, yuto lho iki lho setengah yuto lho ya to ya Pak monggo lho arane kepareng kepati caget Bapak monggo monggo caget kok caget nggih Pak lanjut kleru mboten napa-napa wong pun bayar kok bayar kok. Undang ya kepati aman minggu sesono pancen rame iya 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 ketung raya nyabet kafe Sido mampir ya ditarik. Wah iki pokoknya mampir lo Mas monggo. Binatsu ratri Baby.
besar Betty yang mau pergi terus montang mantik tanpa turu adikku tanah sakit si akar kuih kubar sumandi mutiara. Ayo mas Dika moga pak jebelesik putih. Ya, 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 ya. Matur nuwun.